sempat ombak rantu wilir kau ing sempat mawer ros Wanodyo Sulistyo Sinergyo Sanjiwo Saro Thank you.
sendak. Mau rate go mentolo kamun toromo nyawang jeneng siro rino pantarane mengi tansah tawan-tawan tangis kan koyongan kono sedis nari sedis nari. Anggonmu getune marang kelaku kang mbok sandani iki aja banget-banget kutune ning sisi sendari kesopasa marang kang mbok koso aja kaya mangkono ngumpruk tanpa daya mesakno marang arah kamu yono iyo. Anjing romo kalah kau prabu. Oke. Nyata nih. Sosok main kau dan sakit. Kontengi ngatiku. Kulo menikawan itu. Sirong duwe ni panung kue mantu iya ayy kusno ayy lo wonten timbalan yang ada lo koro prabu ayy kusno wis keturung udhe lo kan dadi aturi anakmu ga mongko jagat lo wis keberbegan iento nalin tron duoro ati prabu kusno munu minongko titisi sang biang wismu. Mbok iyo si Adi Uno ngunakake kawan sekitane si Adi supaya nelalakon iki bisa karampungan. Loh, apa Prak? Bih, gue ternyata gak sepuluh niko selolo nangin koko Prak kawas kita niko boten sakit dipun gebyak-gebyak. Ana nenunen anak kula bapa pradak iki piye? Siti Sindari ki anakmu dhewe lho, Kyai Kresna. Kula mangertos Koko Prabu. Napa malih ambelaning jejering putra? Bebendu menapa ingkang badhe kula sandhang? Kawas ketan niku boten saged lantaran ambuka gamblang lelakon. Ditulungi mesti nyebakan, gak tulungi apa-apa, ya pokok jangan kamu apa-apa, ya kini-kini, matuh!